juru mertani rene juru mertani nggih sinuwun Bate Sida Peksa wis keberanang atine golek ana Sri Tanjung wis wani mirang-mirangke Sida Peksa nune nggih Pate ya lopat to saya Sricil Sri Tanjung kula jak mriki ngaten nggih nggih pangestunipun Pate nggih pangestu Tamarana nune nggih lakon apa gawe bodimu sudah menduduh Nada. oh tak nodai pisan iki oh anu geraji garese penyanyi pira ya mergo kok geraji garese mulai aku kira kena nek wong wedok jeding ndi de anu Sugeng dalu Mas Dadak. sugeng dalu wong ayu ya ya Allah tambah cantik lho sampean Matur nuwun ya Mas. nggih sampean dugi mriki jam pinten wau Aku mau jam 7 Mas. ya Allah cedak wong ayu ki ambune minyak impor kok tenan kok Iya, Mas. aduh cedak kono komet iki malah ambune minyak Japaron Sampeyan mau teng mriki kalih sinten? beto rencang Pundi Mas? nah niku blabak teng wingking niku kan enten to halo muni awake dhewe ya seneng lho Mas ya lagi metu lho walalala son ritis teko blabak guri ki wis matur nuwun aku padahal kene ki yo dik lho halus lho jane lah karo kon delok bupet iki bupet tonti kok iso bupet piye to mari Mbak Meli Dalam. Melin sinten to Melina lho Mas. oh Mbak Melina nggih tobat to nggih Tobat. alah nggih kula sering mriku lho Aku ya. sampean iki ya Allah ih gemes aku hei nek wong akeh iki lho lah nyapa ndang ditutuk lagi urung bar lho aku ki ngimbangi Mbak Melina Lah iya wong kok sirik tanda tak mampu to sampean Ire yo aku Mas wis kudu beso Beso iki kondiso joget lho to ya ngibing ayo terus nih janjan. Oh gak tok-tok to? aku dhewe gumul Lah ya gak enak kok Mas. bocah nek dhuwure sak meter kotor ya ngono kuwi to. Ape teko ndi paling sak menit tok mencolot ra tekan. Lah kowe iki lho ora iso ngepasno iramane kok larase dipasno ya ngono to Mas. Aku man ngene garingan Mas. Dentak ayo Mas kendang Mas. Hei hei hei. Lho penak ngene lho. aku ya padha Lho. ayo kok ngono tok ngene ta Iya tapi kudu nganggo tenaga. Nganggo tenaga sing kuat, sing rusa. iso aku delok Iya, ayo siap. yo Hey, hey, ho. Oi, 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 oi. La. Kok gur klunting to Mas? rada atas modele ya sing gembuk kaya dhek dah kowe kok ngono dah Lah wong kowe ketoke ngempit wesi aja kowe. gak iya mosok natap Ngene lho, Met. Ya ampun marai kowe kok angel mentu aku malah geding lho mbek kowe. aku rong dina iki terus goblok kok goblok kok sombong. ndang to Ayo, Mas. Hey, hey. Oke. jane Oke. Lo. Penake ngene lho Mas. lah iya ada pernah Mbak mungkin posisimu ngono sing keliru ya. masa Hey. Siap. Lo. Lo. malah kena dong Kok pas karo kono? pas garangan kena Garangan dasmu kuwi. Gak wis aja terus jajale ning gone kancamu dhewe. wah isin aku wis Isin nyapa kok budal barang kowe? Bu Isin kok budal barang kowe? tapi cicilan sik akeh to Cicilan apa kowe iki? senggak meneh kae wong tuwek joget dikerjain iki campur sari kembang apa iki Kembang sore. Bang sore. Apa piye? ah berarti ngancam aku ya ora Sing ngancam daklan sapa? loro kowe penak aku kok gak penak Lah terus karepmu apa? aku gak joget aku Lho, tenan kowe ra joget? Sindik seni karo warga mriki lho. iya Nyuwun sewu Bu, wonten dagelan kalih sing setunggale mboten jaget. Niki kira-kira dibayari pantes napa mboten? Pantes napa mboten? setuju Lho, ora kebayar setuju bocah koclok kowe iki. aku to Iya, aja wis kadung setuju. aku ora bayar kowe bareng ya bosok padha ae Lho, lah ciri sapa? Ora sakem lelet kowe. Ciri sapa? Pak Lurah wis ser.
Seropo? Wis cair to. Endi? Lho, urung gong. Sok kowe omonganmu tak tapuk lho urung suwe lho iki. Sing genah sing apik lho Mas kok sok. Gak wis gak juga. Ngapuntene Dik Meli nggih. Pancen alangane wong rumah tangga apa nek seneng tresno karo sampeyan wis kaya ngono kuwi. Wong lek pacaran kedua ya to. Sing ketigane iki mesti setan Setan roji. ya Mas ya. Sampeyan ngerti to sing dadi setan dino iki? Sendi Mas. Halo Dik, ngurimu. Sawangen to Dik. Nek wedi rangkul gak apa-apa, rangkul gak apa-apa Dik, rangkul gak apa-apa nek wedi. Rangkul ra apa-apa. Iki di live streaming nih Mas. Gak apa-apa engko tak hapus e. Aku wis kulino turu teras kok aman aku. Ayo dilajengaken nggih diajeng. Joget ora? Anggere nang delange gelem awak. Ya. Dik Meli. Dalem Kang Mas. Lek busana ya diatur sing apik, sing Heeh. rapi. Iki Pripun, lho Kang to Mas? rusak lho. Ya Allah. Alah. Iki sepatu sing tak tumbasno kae ya, Dik. Oh, alum Mas. Aku Iki ya gak rusak. tau nukokne aku. Heh? Ya rusak. Kowe rusak. Ijo lo rosok ya le ya. Sikile sing rusak kuwi. Gak penak. Sikil kok gudi-gudi koyo jahe. Kuwi ora gedhi iki sikil gudiken yo ngono kuwi. Aku kek idlang to. Ya dikek lang. Iya. Ya ngomong karo sing ngendang kae to, Mas. Mas, Kula kula nyuwun. Nyuwun. kados Mas Dodo. Mas Dodo. Mbok bilih jenengan paringi, mangke jenengan kula paringi udut, mbok bilih jenengan udut kirang mangke kula tambahi rokok, rokok kurang mangke duit kurang mangke snack tenggene Alfamart. Ah, cangkeme cangkeme. Kok malah nyangkem. Jawab ora kaprak kok. Ya wis ngomong dhewe. Mas nyuwun delang. Lah, bilang Mas nggih. Nggih. Yo siap. Ayo Oh. Dik Meli. Janjane kowe nang gelagat sajak nyuprian hatiku sujan Oh, elek. Mosok Pak Lurah nanggap Ngene iki papa mbek mamahku ndelokno ya. Oh alah lele dagelan aja lo papa mama. Lah atase bengi ndagel esuk mek damen kok kemengkek kowe. Tapi gue mangan kowe sapa nek aku sing golek. Berarti aku sapi. Lho, ku sapi apa ora kok? Aku ora sapi kok. Kok mangan damen. Kuwi lho sing mbok karepno piye nek? Gak wis. Lho tenan ra joget. Wis sing ngendang wis bener to njaluk jelang. Masuk lagu. Masuk lagu. Tapi nganggo delang. Oh nganggo jelang langsung lagu Mas. Yo. Ayo Mbak Melin, trae ngladeni komat iki wangel. angel iki Mas ya. Sak jogbar kena tipes iki lho. Wangel apa. Tipes piye cikunguyan. Amin. Janjane kowe nang Ayo Mas. Lah iya, tak jak ngamen Mas. Oh, bocah ngamen yo kuwi asile akeh lho Dik Melin. Ayo Aku gak repot tak rapi. lho. Rabi kok repot turu. Lah kowe pengen rabi Abang dituntun kok kethek. Lah kowe dhewe kok ya manut Lah wae. iya. Lah ya. Lah ya kudune kowe ya mbantah to piye. Heeh. Kowe pengen rabi ki lho entuk pirang perkara to lele. Sesuk sing ape mbok pangan apa urung karuan kok pengen rabi kene. Enggak. Wong sing wani karo kene ya sapa? Lah iya. Oh, ya mbok disiki kok ya. Sopo sing disi? Saya neh. Wong seneng ki minangka ati, Mas. Ya. Dene kok kene seneng aku ya ora masalah. Ora masalah. Ora masalah. Kowe kan jane sing liya. Lho, sinden jek sakmene mbane. Ki pomo 1 2 3 4 5 ki sing mbok pilih ndi? Oh, Heh? oh. Lho kuwi amse lanang pe mbok pilih nih. Lanang Kuwi ya? ora melok sindene ki amsene. Sinden perang anggere ketok rambut dawa Kalau jare lanang sinden. tak bengi kita bergairah. Ya, Dik Meli, makasih nggih, Sami-sami, Dik. Kang Mas. Atos-atos diajeng lampahin jenengan monggo kula aturaken nderekaken diajeng. Atos.
Ngene lho, nek wong wedok ki perhatian diutamakan, Mas. Ngono dene karo bojomu gradakan ae. Lah bojoku pere wis kenek kok, mulane tak gradakno. Udah nek apa ya pada brene kabeh. Lho kok padha mek apa gundulmu amblek lho bocah kok ora ngerti kahanan kaya apa lho. Ditimbali mriki paling gak ngerti apa kok iso. Bapak Ibu ingkang tansah kinurmatan, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibu-ibu ingkang teng wingking tasih semangat, Bu. Dereng ngantuk nggih? Sehat nggih? Alhamdulillah kompak warga mriki niki luar biasa. Sayuk gemregut ngantuk wontenaken acara kados mekaten luar biasa. Sedekah bumi iso kaleksanan minangka ibu-ibu iki guyub, bapak-bapake guyub, masyarakat mriki guyub saged ndugekne sedaya napa campur sari kesenian teng dalu punika luar biasa. Tepuk tangan buat warga Kamolan luar biasa. Mugi-mugi warga mriki tansah guyub rukun Allahumma. Amin. Sehat panjang umur, kathah rejeki, tenebeke saking sambikala, utang-utange saged lunas. Sing urung duwe pasangan mugi-mugi enggal gadah pasangan. Sing bojone siji loro. Nanti 10 sing bojone siji muga-muga diramut ngantos tuwa Allahumma. Amin. Amin alhamdulillah. Anek kodok bukan sembarang kodok. Ini dodok bukan sembarang dodok. Anek kodok makanya manggis, ini dodok yang paling manis. Allahumma. Anek kodok bukan sembarang kodok. Anek kodok rupane ireng. Ini dodok bukan sembarang dodok. Ini dodok yang paling ganteng. Allahumma. Anek lemet bukan sembarang lemet. Ini lemet dicampur daging. Anek komet bukan sembarang komet. Ini komet bekasnya maling. Allahumma. Gak. Aminmu kowe cek doyan babi kok. Wis asem doyan babi gundulmu amblek. Lah kancane mbok maling nyapa kok iso? Paling gak kowe ya muni ngomongno lho wong dipirsani warga mriki. Wis ngerti wong pancen ya tontonan kok. Lho ya tontonan Pak ngerti ning desa ndi iki? Teng Kamolan, desa Kamolan. Heeh. Duko Kamolan iki. Penontone ruame. Rame, Mas. Padha karo diknane kowe ngerti to? Kenapa? Bah jenenge pas calang. Sak mobil siaga melok kabeh. Mulai lurahe, kami tuwa, carik, wakil ketua BPD. Dadi aku ngingon iki bakso yoyo, es yoyo. Ki mula aku njaluk ijol lurahe. Pak Majian. Lah ngono kok perhitungan. Wong nanggap didolani nang omahmu ki malah silaturahmi. Ya iya lah ngono kami tuwa karo lurahe cukup nyapa sak mobil siaga. Mobil desa. Lah karepe ben ketok kompak bareng-bareng ora nek mencurigakan ngono lho Mas. Nek ora peko kuwi. Lah perkara piye? Pak Lurah ki biyen CS. Lho, kalih Pak Lurah? Lho, piye to? Pak Marjianto. Pak Majianto. Pak Majianto. Nggih, CS kondi Mas. Lho riyen kan teng Bojonegoro dangu. Pak Majianto. Nggih. Perdamel. Nggih to dadi sekemriti teng mriko. Dadi apa? Sekemriti. Sekemriti ki apa kok? Teng Exxon Mobil. Security sekemriti ki lho apa enak kok. Kok tenggene Exxon Mobil. Lah. Berarti sering kumpul kalih Pak Lurah pas tenggene gayam mriko. Nggih. Berarti jenengan kalih Pak Lurah ngeten nggih Mas nggih. Wah, kanca CS. Gak. Lho lah Mas ngene piye? Ya tau ngene tok. Kok iso tau ngene iki urusane apa lho Mas? Tangane Pak Lurah karo tanganku wis ngene. Oh, kowe karo Pak Lurah gantol-gantolan ngono tak tapuk kowe iki omonganmu kok iso. Ayo salam sing Bismillahirrahmanirrahim. Wah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Sholatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, masyarakat. Koclok kowe ketoke iki. Nyapa to? Kowe iki lho kata-katamu bulet kuwi. Lho iki mukadimah lho to. Lah mukadimah kok. Lah pertama dari yang ngono to. Ya pertamane piye to jajal? Alhamdulillahirabbil alamin. Sholatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Clok. Nyapa to? Kowe kleru. Abimu lho.
Lah kowe lek tak omongi angel men to kok. Lah sing bener ki. Kata-katane iki gak ngono. As-sholatu wassalamu isik to tak warai kuwi aja umi-umi dhisik. As-sholatu komet sik to komet. Gak omongi aku. Kamu jangan umi-umi, kamu umi-umi udah ganggu konsentrasi aku tahu. Umi-umi tok. Iya. Yo potongane kaya debok kate. Debok go ngampleng konsentrasi. Lah piye kene konsentrasi mikir tenang. Ya wis aku tak meneng. Diem. As-sholatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin. Oh, berarti kurang ambia. Ambia ipari to piye kok ambia anbiya. Ambia. Terus nih, Amabak. halah lho kok amabak. Bapak-bapak, ibu-ibu, kula teng mriki, jenengan teng mriku. Kali punika mriki lan mriku. Dados tunggal ndongaaken masyarakat Kamolan sedaya. Kula teng mriki wakilipun Bapak Kepala Desa menika Bapak Majianto. Panjenengan sami dipun pimpin kali Bapak Lurah nggih menika Pak Majianto menika pun leres. Pas kebetulan. Pase piye, Met? Pas nang namane otak-atik matuk. Apa tegese iki? Majianto ki saka tembung maju dadi siji lan tumata. Mula elek Majianto. Kok ya iso lho kowe. Golek dhuwit ya golek-golek to. Kok golek dhuwit golek-golek piye to kowe iki omonganmu sing penak lho. Ya terae wong menghibur ki ya ngono sangune apa lah kowe ditunjukno ning desa kene iki ngono Mas. Yor. Iya kok yor apane kok iso. Sesarengan kalian campur sari kembang sore punika awake dhewe bareng panglipur ya masyarakat sedaya niki hasil dari semua swadaya masyarakat lho. Jadi dari masyarakat untuk masyarakat. Ngono. Berarti masyarakat pengen seneng-seneng bareng. Ya. Syukur bilih punapa bumine diparingi subur, pananane kathah iso melimpah Allahumma. Amin. Mugi warga mriki tansah guyub terus nggih Bu nggih. Nggih. Alhamdulillah amin. Nyanyi ya Met. Oke. Tak siarno. Sing sapa? Kowe to. Oh iya. Kok suwe-suwe. Innalillahi. Iya to ki ape siaran apa ya? Ndak tak siarno nyanyi. Siaran nyanyi malah kaya masjid. Lah piye to nyarno kuwi? Langsung kaya MC lho, Dok. Sing gudi suarane. Yo. Aja kalah karo MC-ne kembang sore. Hah? Iya batake. Masjid ta? Iya. Suaranya apik lho. Ya kowe kuwi to aja kalah kok ya. Oke. Jack 1 2. Kurang gede. Jack 1 2. Yo. Yo. Ngotot. Yo. Nah. Yo. Power. Lagi. Wah. Tak kletus jasmu lho Seneng. Seneng piye kene gregeten kok se. Lho, watuk to? Watuk. Wah, alah gak nguntil pal. Nguntal pal ki jane apa lho gedhe men kok se. Jack 1 2. Wah. Enak sore iki. Bapak-bapak ibu-ibu semuanya. Ya. Selamat malam semuanya. Ya. Selamat menikmati dan yang ada. Ndi Gundulmu apekno. dah. Eko kok malah jipuk cerigis men kok so. Selamat menikmati dan yang ada. Dah. Ada buah semangka. Kah. Ada buah belimbing. Belimbing. Untuk kok garing kakek blimbing. Liyane. Dan juga di situ ada buah jeruk. Jer. Jeruk. Cer. Kok nek ngarep to, Mas? Eko syariah, Mas. Eko syariah kaya Kalau bank menjaga kesopanan. Oh ngono iya. Hati-hati yang ada di belakang sana. Nah. Jangan duduk terlalu atas. Tas. Nanti kalau Anda bisa kecantol. Suwek katokmu. Kecantol. Suwek. Apa Eko syariah, Mas. Eko syariah ngono kuwi. Oh. Hati-hati yang duduk di bawah situ. Tuh. Jangan duduk terlalu bawah. Wah. Awas nanti kalau ada ulo luwo. Telusur. Ulo luwo. Telusur. Kata-kata horor kabeh. Iki pirsani Pak Lurah gak Lah ya kuwi lho. Apa Ini karek ngetutne kata-kata golek sing apik ya iso to kok ya. Mari kita sambut. Nah. Lho Pak, potong Pak. Gak iki lho Pak. Omongane rusuh. Oh kuwi lho. MC sing bener ya aku ora pati anu kok sok. Mulai dadi pratekno ngono kok jar arep ngalahno MC kembang sore. Ya menawa. Yo. Lho, like MC lagi yo ngono tok kudu menekan. Yo, kembali kita hadirkan salah satu artis kondangnya dari Jawa Tengah,
bersama campur sari kembang suri tentunya. Ada siapa dia? Mas, kowe nek ngono kuwi guyumu kedawan. Guyu ki sithik wae kok guyu cengengesan kaya wong gendeng ya kowe. Kaken to. Kaken sithik wae guyune. Oke, baik saudaraku semuanya. Tak panggilin salah satu artis kondangnya Jawa Tengah Indonesia. Ada siapa dia? Bersama campur sari kembang sore tentunya. Ada siapa dia kalau bukan? Babakku. Ben jebol kendangmu kowe. Kaget aku. Wong dikandari aja dawa-dawa malah ngageti kancane. Jare sithik ae. Kuwi kesithik malah kaya ngabapi wong loro. Lah terus piye? Aja dawa-dawa, aja sithik-sithik, sedengan. Oh, Sedengan. lambemu kaya kupu-kupu to, Kaya tak incup ae. Kadune kowe ora lambeku kudu nyipok to kowe. Piye sedengan? Sedengan. Oke, baik saudaraku bersama campur sari kembang sore tentunya. Tak panggilin salah satu artis kondang Jawa Tengah Indonesia. Disaksikan alam semesta di Desa Kamulan tentunya. Kita sambut ada siapa dia? MC pemengi we. Mbok suwe raiku kok. Tak suwai raimu. Wani kowe. Rawani. Oh, wangel men kandarmu ya tak saro. Iya. Baik, langsung tak panggilin binatang tamu yang satu ini, Jo. Bintang tamu yang satu ini, artis yang berkirot ini, artis yang berikut ini, artis yang sudah sangat tercemar di mana-mana. Yo, Jeneh terkenal ya, Sudah terkenal di mana-mana di dunia maupun di akhirat. Akhiratnya ra usah. Akhiratnya ra usah, Jo. Yuk, kita samplok artis yang berikut ini. Kita sambut. Kita sambut. Siapa lagi kalau bukan Komodo nyatek wong iki. Ya kesuwen kok. Yo, Ayo, sebut. Lho kowe kok kono kok ayo sepot iki piye mlaku rene. yo, come on. Hey, ha. Yo. Iki ngene lho. Piye? Aku iki kok kene mek kene paling 3 detik lho cukup. Lah iya. Ini apa ndeledek lak menurut sampean. Lho iki jenenge wong lomo ya ngene iki to Mas Grup lomo ngene iki. Yo, Tur kowe dhewe iki dadi bintang tamu ora pantes blas. Apa? Bintang tamu mlaku kaya pitik anyang-anyangan ndek enak kowe iki lambemu. Gas, umumnya Bintang iki. tamu iki gagah ngene lho. Ya. Cak Apa dodok. nih? Cak boyo. Boyo nyatek kowe kuwi kok boyo piye to? Cak dodo. Nah, ayo. Dung dodo. Oh ngono. Ya, Tapi saru ngono kita ya. saru piye? Mesti kok gak urut ngono. Lho, gak urut piye aku ya menungso urut gak urut. Oh, menungsa urut kaya aku ya. Piye? Kepala, Hah. bulu, Hah. awak, sikil. Lho aku ya urut. Ora lho, kok bar kepala bablas awak renek gulune kok. Mbok kayak gulu sithik-sithik ngono to. Kowe nek ndelok gak jelas. Iki gulu. Oh, gulu tak kira pingget ngono. Pingget iki ari-ari bayi kok pingget-pingget lambemu iki sing genah ngono lho. Sing gagah mlakune. Jajal kowe sing ngendangi tak tuh. Oh iya. Ya. Kita sambut. Ada Cak Dodo. Ketek endut, ketek endut, ketek endut, ketek endut, ketek endut, ketek endut, dudu, ketek endut. Ayo bergembira lah. Bergembira telek mentok kuwi. Kowe iki apa? Kowe tak ganjel sound system kapok lho kowe iki. Lah jere mbok. Apa enek kendang dandut kok ketek genduten? Ketek gendut. Kowe padha karo nyina aku ki ketek ngono ta piye? Lho, kupingmu Wis piye? ketek gendutan pisan. Lho, kupingmu lho. Lho kowe iki lho lek ngendangi ngono. Suara kendang ya Mas ya. Kendang yang ngono kuwi. Ya ora, Mas, ya, telah. ora ngono kendang dandut. Aku meneng ya. Ya, jajal. Kendangnya ya. Oke. Ketek endut. Ya, ayo. Ayo, Cak Dodo. Ayo. Endi saja. Iki malah ditambahi ketek gendut udan. Ketek gendut. Sing ngendang siapa Mas iki?
Mas tolong kendangmu dolen Mas. Dolen pasar kono lho Mas. Nyapa malah nesu? Kowe trek kanca biadab. Kancane dikethek-kethekno. Lho lek kowe kethek ora? Ora. Lah kok nesu to, Tek? Lho, Teke aja elokno. lah ya lek kowe kethek ora? Ora. Lah ya aja nesu no, Tek. Lho, ora sang kethek kok so. Teke gak usah. Lagian mosok ya percaya wong kamelan nek kethek sak ada kowe gak ya ngentekno pang kok ya. Lho, mbok anggap tapi ora masalah. Nyatane ibu-ibu mau sing jilbaban rupane pink yo ngrasani. Rasane piye? Iki lho to dodok nek ra macak kok ketok bagus ya. Sing kuning, sing putih, sing rada lemu dodok ta kuwi ngono. Iya. Kok kaya dagelan kondang saka Madiun. Kaya sapa? Kaya Abah Kirun. Weh. Kuwi ya dirasani. Aku. Sing sijine kok kaya kancane Kirun. Kaya sapa? Kaya Kirik. Sik nengeri wae Bang. Wonge nganggo jilbab pink. Engko tak fotone. Lah mbok apa seneni? Gak tabrat. Abdrat. Ayo nyanyi sing apik, sing becik. Oke. Dalam kesempatan yang sangat luar biasa ini saya akan mencoba untuk melantunkan satu buah lagu tentunya. Saya minta nadanya di G Mas, G. Bismillahirrahmanirrahim. Kabira walhamdulillah. Balonku ada 5 rupa-rupa warnanya, hijau kuning kelabu, merah muda dan biru, meletus balon hijau hadar. Subhanallah. Roma kok blenyek ngono ki Roma apa to, Mas? Roma yo halus to, Do. Meletus kok to? Lha Mas yo meletus tapi wong Roma dadi menjaga sopan santun dadi yo meletus balon hijau hadar. Lagi ngerti ki Roma mledos to balon. Lho, awake dhewe kudu iso ngomong ngono lho, Do. Dadi lagu anak-anak ning gayane wong tuwa. Sing anak-anak ya seneng, sing tuwa ya seneng. Oh iya iso dindum rata. Nek pengen rada cepet dadi yo pop. Apa kuwi? Dadi D, Mas. D. D. Ya D. Balonku ada 5 rupa-rupa warnanya, Kaya penak hijau saiki. kuning kelabu, merah muda dan biru, meletus balon hijau hatiku sangat kacau. Balonku kini tinggal 4. Sik to Mas, bledosmu kaya bledek celeran. Nek pop ya cepet. Lah apit uber Mana tuh? dor marang nekno. Pengen ku ngudar. Ya. Meletus balon hijau hatiku sangat kacau. Epit ke susu tuh. Abit ke susu ki jane wetenge mules tapi abit ke susu kok. Cekelen to nak wedor. Berarti nek dor tak dumuk ngono Ya. ya. Oke. Meletus balon hijau Asem videone tenan buta kucluk. Lho cangkeme ingsun mbok. Ingsun. Lah nek spesial kanggo kembang sore awake dhewe ya kudu iso menyesuaikan. Karawitan. Balonku ada 5 iso dadi langgam. Piye kuwi? Yen ing kawang. Balonku ada 5 wong ayu. Kok ya penak lho Mas. Rupa-rupa warnanya. Enak ra? Yo hijau kuning kelabu, nimas merah muda dan biru, meletus dalam hijau dar. Saya melenyek ya. Kowe kaya tayub ben. Kaya tayub sing anu tayub ngono kuwi kok iso. Enek anu balon mledose kono ki paling balone lemes ngene ya. Ya balon Meletus balon hijau dar. Tanganmu tipak fresker lho kok. ya ben panasen cangkeme. Iki lho penyanyine di. Ya penyanyi sing apik. Sing pundi Pak De? Oh, di sapa Pak di sapa kok iso. Mas Jack, Mas Jack. Ha Mas Jack no Nggih. Pak De. Menika Ingkang salajengipun menika wonten widodari ingkang ayu sresta waris sinten to widodari niku salajengipun? sinten?
Nggih menika wonten diajeng ayu tasih sarangan kalih kembang sore campur sari. Sinten menika? Yo, monggo. Sapa kuwi? Kuwi urung roh. Urung roh. Sinten? Yeni Araba. Kaluwun. Para bapak, saudara ibu, para tamu undangan temanten saribu. Temanten sarimpe anggenya waksana hanya badhe nglampahi adat adicara panggihipun Sri Pengantin. Para bapak, saya caket lampahi pun temanten kakung ugi temanten putri samyo simpang-simpangan temanten kekalih sajaipun Radi PC Petuk malah simpangan trek apa piye kok. nggih anti kumpambe ngasta ambalang sandal ngasep Walah, nyapa dene diantem niki yo manut iki ceritane nganten lanang melarat mulane manut MC ya iki sugih sing wedok ki anake jenderal Iki anake jenderal ki anake wong ra duwe. anake anu Berarti melarat pol. kuwi bakul debok Wis debok cek dadi anune pisan. iya Iya wis. saya caket lampahipun adicara salajengipun nggih menika sembah temanten kakung nyembah dumateng temanten putri. Duh. Ayo manut, ayo melarat, ayo manut. Oh, manut lirih ya Mas. Klenengan lirih ya Mas. Sembah. Yo, sembah dodok. Syukuripun ingkang putri dipun wijiki. Duh. Masa aku miji wong wedok? Iya. Salajengipun temanten putri Hamidah Antigan. Ndokmu siapno, Ndok. Aduh. Ndok. Seto, Dek. Ya apa? Iki nggo perang kok bengi piye? Kok ya iso ngidaki lho padahal nggone wangel ya nggon. Sampeyan kok yo ron ritis rono barang to, Dek. Iki barang delik, barang kok yo ngerti sampeyan iki. Oh iki aplah-aplah dadi ndokmu lho. Monggo Mbak langsung. Sik. Irama yo, Dek. Alah langsung celak ngono lho. Tau mengsli no met. Ku tak jeri ndokku. Yo wis diteki ngono. Kliwat yo, Dek. Iku kuwi cita-citaku arek cok kuwi. Kalau kowe duwe loro kok. Pidak antikan. Badhe kalaksanan. Monggo. Nyapa mundur kaya delok Ya iki lho ki tenanan cah ki modele wong sendale diantemo tenan lho. dia kan penasaran kok sak pira to lho. Sak pira dasmu ya padha kowe Ada kanca-kanca. bocah gudi ngene iki ya mungsret ngono ta. Mungsret gundulmu apek. Menang ngono lho Mas. Ya, Pak. Aku sok kapan meneh ki lho ya. Anu nggarepi sampean ki dagelan-dagelan kondang. Kondang tobat ya. Kondang ki nek tangga. Mbak sinten, Mbak? Iki jenenge Mbak Yeni. Mbak Yeni. Mbak Yeni. Menika sinten Mas? Kula Mas Dodo. Oh, kaya ngene kok dodok ya Mas. Lah kenging napa? Nek iki umpama kodhok niki kodhok napa Bu? Untuk Bangka. Mboten kula lho nggih. Takon aku ae. Ora masalah kodhok bangka. Kowe ngerti artine bangka? Apa Mas? Kodhok bangka bahagia dan ngakak. Mulai Oh, disingkat iya. bangka. Kula mong pertama gawe apa parian? Heh. Ada kodok. Lho aku nek kodok tak cis ngono langsung. Takjis wong tukang nyuloh mari kok yo Mbak. Menika sinten kan sewu? Michael. Michael. Ya awan dari mana Michael? Michael rupane kaya injet ngono Michael. Ini kok ya Michael lho Mas. Michael loloten karet. Ya. Michael loloten karet. Aku komet, Mbak. Oh Mas Komet. Nggih. Pak Komet menika wingi jelunggup mboten? Kayak napa? Anu, Pak, sepurane lek sithik-sithik lah lek. Ini tak buah aku, ndik iki gak buah aku. Oh ya bar digawe yo eling kanca yo apik ngene iki lho Mas. Kowe jere bar digawe nyunatno Ya, anakmu. aku nak buan susulan ki den-deni ya. Lah Iya, nyapa aku den-den. sepurane lho Pak wingi Pak.
jenengan anu ora ngundangi undangan tak teko nggonku wae. Aku dhewe bingung sing gawe undangan ke sapa. Nah iya. Sing teko Sampean kabare wingi ewoh 4 dina 4 bengi lho ya. 2 minggu. Wih, 2 Piye minggu. to wis tak dol kabeh lho Pak. Ya Allah, Pak. Sing teko aku ora ngerti lho sapa kae. Ya aku jenenge seniman kan koncone akeh ya ngono kuwi. Sepurane ya Pak, aku ora iso nehi apa ya Pak yo. Napa-napa. Wingi aku ora iso teko gak apa-apa ya Ora Pak. apa-apa Pak, sepenting dungane. Sepenting ikhlas ya Pak yo. Kelas sepenting sampean kelas apa gitu. Iya. Engko nggo ya Pak wingi jarene apa sing Sampeyan ki ya termasuk kanca sing ya apik lho. Lho aku iki pangerten lho Mas. Wingi aku krungu pembeke iki digawe, aku ora diundangi. Patang dina patang bengi. 4 bengi aku ora diundangi. Tambah kirun teko kabeh. Aku ya nyimak saka ngomah. Trek kelakuane jere kanca. Lah iya iki jek aku kurang apike piye to Mas? Tapi kan sampean saiki wis tak buwoi. Lah iya, encen ra mentolo karo kanca lho Mas. Ngono kuwi ndak dikeki apa kanggo ngene iki mantuk buka lawang Lah iya. 2000 nek muni ndritik-ndritik. Menawa kena nggo imbuh-imbuh apa? Imbuh apa? Lah iki tuku bawang sak siyong kok. Kowe kudu menghormati. Lho, iki mau perjalanan saka omah iki mau nule keri ya Mas. Ora lah kuwi mau perjalanan rene mbok deleh ndi? Anu mau tak delek kene. Ah ya bener. Kenapa? Terus nak bunga. Lah dadi ngene lah. Dadi ngene. Sok ben meneh aja ning kene. Lah ndi? Tengah lho. Oh, ning tengah. Mateng. Tengah iki mari mateng. Dadi abang ngono. Dadi kliru mau berarti. Tolong saono to. Ku nggo jimat ae ya. Kok kaya mambu pesing. Lah mampir sekitarnya. Oh, mampir kecamatan ya beneran tuh pesing. Mbak monggo ngaturke napa? Ngatur apa kok. Nggih Pak Komet, Mas Dedek, nggih matur nuwun menika sampun nglipur dumateng warga Kamolan sedaya. Kamolan. Katimbalan dateng mriki. Ya Allah, jenengan mau mangkat jam pinten saking griya? Kula jam sekitar 3:30. Oh, Setengah seprapat setengah ku jam seprapat apa? sing genah to. Jamu iki piye to? Kula jelas setengah gangsal pun berangkat lidik-lidik king dalem. Oh nggih, Terus setengah gangsal. nggih. Nitih napa menika Mas Betul Dedek? kendaraan Oh alhamdulillah. nggih, mobil roda 4 nggih. Roda 4. Nggih, menika Mak Komet menika saking piye jam pinten nggih? Kula jam setengah sekawan. Setengah sekawan. Nggih. Beda sak jam nggih. Nggih. Nah, menika nitih napa nggih? Alah nunut niki. Oh, nunut niki. Nggih. Mboten gadah kendaraan piye, Mbak? Dereng tapi planning ke depan sudah ada. Oh. Rencana ada. Rencana mau beli mobil sendiri. Alah, iya no, paling nek cacah itu nama Pajero apa. Heeh. Lah panjenengan niki? Minim saya itu ceri moto kucing. Lolong, ya aku seneng. Mas, nak kira kan yo tambah apa ngono lho. Alpat ta apa ngono lho. Wong nek pemikirane rendah, ora duwe daya tarik tinggi ya kaya ngene iki, Mbak. Wis tak omongi, kowe iki nunut aku bolak-balik. Ning kowe iki sikapmu ning aku mbok sing apik, sing sopan, sing Lah sing di mobil sapa? Sing di mobil kan aku. Berarti sing nunut sapa? Sing nunut Kono. Lah kok sombong. Apa pengumuman karo masyarakat Kamolan? Lho ora Nek kowe iki duwe mobil ngono, sombong. Sing tak jelas. Wong kene sing nunute biasa kowe sombong lho. Sing nunut iki kudune kowe aja nesu-nesu, kudune sing nesu aku, malah kowe gak sopan karo Lah iya aku. sampe Lah nek sing nunut aku berarti sing duwe mobil sapa? Sing di mobil aku. Lah iya. Dek malah galak kono piye to kowe iki? Kowe iki nunut aku, Cluk. Lah iya. Jane iki sing nunut sapa to? Kono paling gak kowe ngono. Lho, Lah sampean kok malah ngamuk-ngamuk? lah aku mbeng sini. piro? Selawe kok. Sawe gebres entek lho teko nggone sambung kendilan kocluk kowe iki. Tengah alas pedhot Selawe lho Mas. ngobong kowe kok. Lho ngobong betul karo pertalit. Kowe apa ngobong aku kowe? Ora. Wis ngono kuwi Mbak kelakuan. Lah aku kudune piye wong ngono? Ya paling gak ya matur nuwun Mas Dodo. Kok ngono? Elah wendak. Ya Allah, aku curiga Mas karo Pak Komet iki. Kenapa? Matake nggo tambel ndek wingi ibuh iki. Ketok ya. Digawe. Paling gak iki nek dhek nunut aku paling gak kan dhek wedi. Lho ya kudune kan ya ngono. Sampeyan kan ya sing nunut, sampeyan ki ya sing sae to. Ora kok. Iki lomongane iki lho. Jare nek nunut aku kon wedi. Lah kok iki duweden lho. Duweden lho Mas iki. Maksudnya ora wedi ngono. Maksudnya ki rawat iki ya sungkan ngono lho Mas. Wis ora, jangan berteman wis. Jangan bertengkar, jangan berteman. Oh iya, jangan bertengkar. Nyanyi dong. Sing apik. Oke. Suara 1, suara 2, suara gajah. Ayo. Suara gajah ki piye? Yo tak kira-kira iki kok piye Ayo lagune apa? Siap. Ayo. Tes vokal awakmu sing bagian ngetes. Minta lagu apa, Bu? Oke.
Apa Mas? Apa lho, Mas? Urung muni kok. Urung kok ya. Urung muni tek oke leh. Aku tak buanterno ben Saking cengane lho, Mas. sing ngajeng-ngajeng niki ibu-ibu niki mbok kersane mboten ngantuk. Mboten ngantuk nggih Bu nggih. Mboten. Ki nanti wong-wong. Ya cek sakmene mbane kok dong endi piye. Dereng ngantuk nggih, Bu nggih. Dereng. Alhamdulillah menika seneng sedaya nggih. Nggih, menika enten bintang tamunipun Cak Komet kali Cak Dodo. Kira-kira niki tahun depan dipun rawuhke malih napa mboten? Alhamdulillah amin, mugi-mugi rezekine tambah kuwatah nggih Mas. Nggih. Wong iso kalau ya nek sing seneng nek sing ora. Lah kok ngono Mas? Nek sing ra seneng ya Penjeneng. Sampeyan yo ngerti ngono kuwi wonge Mas. ya ora. Ya ini sing ndi to? Wong yang jilbab pink. Ket mau kok pink lho, Bu pink sing rumangsa lho Mas. Aku ya kuwi. Tah loro ki larang. Ngono nangkap loro kok larang. Ayo, gas vokal piye tak ladeni le kowe. Ayo Mas. Ya, saiki paling gak sing lagu-lagu sing Hit. Hit. modern saiki. Ayo. Sing duh. Nah, gile. Duh. Kenapa, Dek? Dahduh. Dahduh iki diapakno. Lah masa ora paham kuwi kok ya. Lagune piye doh? Duh. Dewa, gede dawa. Ayo we. Ngapik lho. Kedane moro tua. Hei, apa kuwi? Gede dawa gene mara tuwa ki apa? Ora. Teruse. Teruse piye? Mas, aku ki jek polos lho, juare sing gak ngenah ngono kuwi lho ya. Polos, poloke nyeplos. Pokoke nyeplos. Oh, polos apa? Bodimu sudah mendidih. Tenada. Oh, tak nodai pisan iki. Oh, anu geraji garese penyanyi pira ya? Kok geraji garese. Mulai aku kira kena nek wong wedok. Jeding ndi De? Anu Kowe kena apa kowe krasa piye? weri. Ngono kuwi diempet wong lanang iman kudu Ora kuat. kok iman kuat dak loro. Jajal kok dibaleni untuk mepet, Mbak. Mepet piye to? Sampe mang piye to? Kurang mepet. Ayang. Gaya belakang. Iki yo bromot. Iki lho. Anu tang padha mantuk le sing ciri-ciri. Alah ya apa kok do mantuk piye to? Wis ketok sampe mulai ya. Kowe iki sebagai wong lanang kudu tanggap sasmita. Angkat fasilitas. Lah wis kadang kaya ngono berarti wong wedok ingin karo awakmu. Iki lho, Mas. Kalau dicotokno kok bocah bocah kok goblok e pitung donya. Wah, ya maratuaku yo ngomong ngono. Piye lho kok maratu ngomong ngono piye? Iki lho. Terus diapana aku kaya jeleput to. Gatel. Piye kowe piye? Rasane piye le? Nu. Aduh. Iya to to. Naknu kowe iki omonganmu kok sok Piye carane? ya dirayu tangane cekel-cek langsung diputer dirangkul. Age to, Mas. Yo. Kok malah ngrugoh iki. Aku maune apik lho, To. Nah terus? Lah ketemu iki polahe kaya lele digedhik lho. Lho, aja ngono. Trae wong wedok nek gawe acara wis kaya ngene iki. Tonton. Lagu Mas. Dalem, Dik. Iki lho, Mas. Piye? Kono piye rasane? Aku. Ora apa-apa, Dik. Ngomong iki, Mas. Nggonku tek sok. Modele kaya mbak banyu. Dik. Ayo main undul-undulan, Dik. Ki apa to? Ora apa-apa nak karo kowe aman. Aman piye? Arah dadekno lah. Tapuk ora dadekno. Kok iso lho, Mas? Wong lemu lu paling yo kurang gaweng. Ngono mau embane-embane lho, Mas. Kowe berarti Ame kok- tak pidak njoke wedi. Rungane. Kowe padha karo ngenyek wong kene sing lemu-lemu berarti anune cilik ngono to? Iya. Survei. Biasane ngono. Survei membuktikan nak wong lemu ki mesti yo alah cilik. Lah terus nek wong cilik terus gedhi ngono to? Ora mesti gedhiyo klimpak-klimpuk ora urip bongko kowe. Engko disonggo. Nganggo apa? Kenter. Omongan. Iya ndang rayu kok. Ayo, dirayu. Wes kuwi lho. Aminar Mas Jreng. Wih, aminor. Aku suwi ra krungu swara ra penak. Iki lho suaraku. Gak kuwi, Mas. Ya Allah, ya Rahim, ya Allah, ya Rahim, ya Allah. Malam hari ini adalah acara ajab. Kapok lho kowe iki. Apa to? Mbak, lagune ra kuwi. Sing ndi to, Mas? Wong ayu tresna
mugi naryatama susatro ning batenku. Ya kene Dik. Wong bagus antar Penak tok. narasa Kayak sofa le Dek, popune kawedhi. tresnaku tulus jroning kalbu Senadyan ngarungi banyu segara rasaku ora bakal serno. senadyan nyawa oncat saka raga wis tresna ora bisa dipisahno. modele kaya bojone cacat. Kok tak kok lugu malah ngliyek kae. Lho, kowe iki lho sing ora iso nepakno awake kowe. Sing ora iso nepakno awake kowe. Ya ngene mesti ngeplek. Lah kok plaku. Lho, ya tangane ditarik wong aku mau tak tarik. Lah kowe malah mbok colong ngene kok. Aku tau narik ning tulung aku protol. Lho, iki wong kok gapuk men protol iki jane apa? Pas metel-metel. Cekel cek Dik, tanganmu ndi Dik? Cek muter sedikit Dik. Wer. Dik, duda Dik. Tek ser, wer. Ayo Dik, tek ser. Lho, penak to? Walah, po enak lah. Iya to. Ngomong kasur gini tapuk tenan kowe. Sofa ya. Sofa. Dik, tanganmu mana, Dik? Yo, Yo, ser. ser. Nah, tarik, Mbak, terus tarik. Lah, terus tarik. Hei. Kok malah ape tinju iki piye to urusane? Lah, malah tarik tambang kok. Wis aku dua kok. Aku sing alus-alus dulu. Aku cek. Loh, ting. Oh, cek timi. Iki cek rong pengalaman. Yo, iki cek AS. AS ki apa? BS. Kok iso AS BS ki apa to? AS ki anak sinden kayak buik sinden. Oh iya. Oh iya. Ayo Mbak didadekno. Nggih, monggo Mas. Dadi anak ya. Oh, dadekno musike lagune kok dadekno anak gundul. Kok kira dadekno anak. Ayo teratap ngono. Aku dhewe teratap kok. Mbak Yeni pun buah nggih. Sampun. Matur nuwun, Mbak Yeni. Sampun nggih, Pak nggih. Yo. 2000 mbok live Aku iki pun ikhlas lho, Pak. Ikhlas to 2000 kok. Ya aku dhewe nembe golek-golek kok. Wis ora apa-apa Dik, sementing. Kowe ngerti? Iki 200 anake papat dijak kabeh. Iya to aku ora Tak karo masak. tuane digawa ta? Iya. Mancene. Lah aku ki kan perekonomian tak jaga tenan. Ah, ngono. Sampai aku ning omah kalong. Besar. Bersama Kembang Sore ada Apa ki? Lintang. Moro. Senadyan ngarungi banyu segara rasaku ora bakal serno. Senadyan nyawa oncat saka raga wis tresna ora bisa dipisahno. Ora bisa Matur nuwun. Matur Matur nuwun. suwun. Matur nuwun, Mbak Yeni. Matur nuwun Mas Dedek. Sami-sami, Mbak. Nggih. Matur nuwun Mbak Komeng. Nggih. Matur nuwun nggih Mas Nggih, Dedek nggih sami-sami. sampun nggih. Nggih. Matur nuwun Nggih, Pak Komeng. nggih, nggih. Sampun kula mriki riyen nggih. Nggih. Gantosan nggih Mas. Nggih. Matur nuwun. Nggih, matur sami-sami, nuwun. Mbak Yeni. Amin. Nggih, monggo. Matur nuwun Nggih. Pak Komeng. Iki wayah ngendok kita iki. Pamit bolak-balik karo ronah-ronah. Ki jenenge grapyak semanak ya ngono kuwi kok iso. Bayu lagi nek setrume gak bongko to bae ulet ulutan kaya. Ha iki wis pertanda to. Ya, ayo langsung Satu. Iki mau lek siji dienggo udur wong loro ya ora apik. sing paling ujung apa? Oh iya, Caca untuk Anda dan Kembang. kita bersama. Opo kowe? MC kok ora tenanan ngono kok iso. Yang sini kono. Saya menggelegar ngono. Yuk, Nah. Caca. Baleni. Yo he. Kembang Sore. Matur sembah nuwun
Leres Mbak Caca nggih? Nggih. Kula teng mriki, Mas. Nggih. Dhuwur. Ya ora perkara wedoke sing dhuwur ora. Lah jenengan iki kok karo ketoke kok ndekne gak sakmene, kok dadi sakmene iki apa ya menyusut ngono, Mas. Kuwi bocah sing seringe mengkeret ya ngono kuwi. Oh, Tiang umum niku kok saya tambah umur saya anu nggak. Mas, ndekne iki sampean berkudanan mesti to? Dadine ngene. Ya Allah, Gusti wis dikandani nek udan iki ngaop, udan malah udan-udan ya saya mengkeret. Mosok buret tak sak awak-awake. Lah kowe pengen tak bantu apa ora? Ya dibantu nek kancane 50. Heh? 50. Yuk, kira kok ngene ndoyik. Madhep rono tak bantu. Ewangi, Mas. Oke. Deprene, Mbak. Terus nyanyi. Oke. Nyanyi. Anu Mas, aja bekan. Oh, ngene. Iki kok sak jam betah to? Ayo Mas, lagune apa? Ya, lagune apa, Mas? Coba lagu buat kamu. Ya Allah, Gusti. Api nek dhuwur ngenten iki nggih ibu-ibu nggih. Ya pantes ngene. Ini apa, Mas? Bareng kena apa kepletos? Ate bu. Betul. Mas aja anu meletus atake, Mas. Atake meletus. Ya Allah, Gusti. Iki nak dolanan ngono mesti teko pulung ati rasane. Mas iku mau mok nggawa loro tok kok ya mbok kono Lah wong meletus piye? nyerempet pinggir-pinggire kok dadi masalah. Kok ngene? Lah krasa piye? Keri. Wong iki ndek mau anu kok ana pire dadine iso obah-obah. Bir opo kok kaya Iki lho tangane iki mau nyekeli karo ana pire dadi ndekne iso obah kentul-kentul ngono lho Mas. Wis ndek ra apa-apa, kene dhuwur ra masalah. Iya apa aku tak sing ngene lah Mas. Aja ngono. Aku tak sing ngene Aja lah. ngono kok. Lah piye aku kan menyeimbangkan dadi aku piye Alah, karo wong lanang iki yo. piye. Ora ngono kita ora padha ki nek ngadeg ku nek wis buk ya bantah padha. Niki sampean pun ngadeg. Pun pol ki. Pun. Kok kira setempo. Asaku iya. Wong lanang ki aja nesunan wong wedok ki apa balungane wong lanang lho Mas. Sing apik lho. Aku mau wis diganti awakmu, ya ini wis karo aku, ya ini Arafah. Kamu nyanyi apa? Lho kowe nyanyi karo Mbake to Ya piye pripun? Mbake iso seneng. Mbak iki arep nyanyi memenuhi anu permintaan. Mas, sakjane Pak Komet ketoke koyo wedi karo aku. Sakjane aku iki ndak weton gendruwen piye kok ketoke wedi ngono. Gak tapi sampean jujur, antara aku karo Komet sampean milih sapa? Aku milih jenengan lah, Mas. Ketoke Pak Komet wedi ambek aku. Aku gak tiga, aku asline Piye? Kena apa sakjane? Sakjane kena apa, Mas? Sakjane kena apa? Sampean kena apa? Kok ketoke karo aku ku wedi kena apa? Atiem kena apa iki? Kena apa? Tak preksane sik. atiku wis pindah Mbak ora nang kono. Ning ndi? Oh. Oh. Kok ning kono, Mas? Oh, Aku gak mentala nek ning kono. Ora. Aku ndek ngibar tau roh Mas sing ning Piye, kono. piye? Rupane wireng. Apa Ati. Atine dadi ireng. Ati Mergo kosong. peteng. Yo. Kuwi atine bar dipanggang. Iya. Suwe ireng ki ati apa kok jane. Dikasih apa Mbak lagunya? Nggih, monggo. Wonten ayang-ayang, Mas nggih? Ayang-ayang. Nggih, ayang-ayang. Cak Niki. dodok bersama Caca ya. Oke. Nggih, oke. Caca Handika. Mah aku lanang iku. Lah Caca sapa? Caca sini. Caca Octavia, Mas. Caca Octavia apik. Dadi nek jenenge ana bocah, jenenge ana anak ku yo sing becik soalnya nama adalah doa. Iya. Ora kaya anak iki umur Kene apa, Mas? anak iki lanang ganteng umur 2 tahun jenenge Jenenge sapa? Prundul. Prondul ki apa to? Prundul dadi angger delok Asma Kinarya Joko dadi. ya Prundul rene le. Dulu. Ya anak kok kuntul jane. Lagi pinter. Pinter piye? Pinter apa, Mas? Nek iso cah cilik umur 2 tahun iki diwarai agama sing becik. Wis pinter saiki. Piye? Pinter piye? Saiki wis ana kemajuan. Ngaji, Wis TK. iso ngaji, salat ngono? Ya wis iso kuwi. Oh, wis iso. Sing TK iki. TK piye iki? Iki nguyuh wis ora dicekeli, culstan. Pinter. Welah sangar. Sangar nek iku. Kok sangar piye iki Pak marai koclo. Lho aku sing tuwek kadang-kadang tak cekeli kok. Iki wis tuwa nek pipis ya dicekeli kok Lah mbok karek kono kok iso wuyu kan. Ayo Bang. Iya, Dik. monggo, Ayang-ayang ayang-ayang. bersama Kembang Sore. Kembang Bersari. Ibe audio tak rewangi tak pateni lahirne tresno kang suci kasunyatan yen aku siramu isih nyawiji. Yo, cok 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 cok. Matur nuwun. Matur suwun. Mbak Caca, Nggih, makasih. sampun, monggo. Mas Dodo. Dalem. Monggo. Mbok menawi kula saking
Bojonegoro kalih Mas Dodok menika wonten klenta-klentunipun anggen kula paring panglipur nyuwun pangapunten nggih Pak Bu nggih. Nggih niki kembang sore tasik lanjut sampai jam sekawan mungkin santai mawon. Tengah 5 nggih. Sik ta, kuwi nanggep apa nyiksa? Usul kok iki. Usul ngantek setengah papat iki jane wayangan apa piye kok iso. Tenang mawon niki kembang sore insyaallah mangke rampunge ngantos sak jegleke listrik. Dadi nek pun jeglek listrik rampung niki. Dadi ndang golek saklare Mas dadi jeglekne. Mboten mangke sak madyane mawon. Kembang sore tasik lanjut monggo. Kakang Mas kula monggo. Nah. Iki apik lho suarane. Rungokno to. Apik nyuarane tanggane do ngingkat kok. Kuwi disuarani kok iso. Iki suarane apik Kang Mas. Tes. Ben rodok suwe ning kene. Aku gak leleren. Juru mertani, mrene juru mertani. Nggih sinuwun. Pate Sita Peksa wis keberanang atine golek ana Sri Tanjung wis wani mirang-mirangke Sita Peksa. Nun nggih Pate. Ya, Lopat to saya Sridil. Sri Tanjung. Sri Tanjung. Kula jak mriki ngaten nggih. nggih. Nggih, pangestunipun Pate. Nggih, pangestu Amarana. Nun nggih. Lapo-lapo. Gawe Lho. Lek. Urung dikelere kung dikerek. Nek Sri Tanjung urung mati. Oh, nek si Tanjung mati dikerek. Akeh dikerek. Nek tak patanane sih. Urung. Matur nuwun nggih. Nggih, matur nuwun donga dinonga tak dongakno Cak Komet, Cak Dodok panjang umur nganti sak enteke wong. Yes, amin. Kembang sore laris. Amin. Wis muga-muga barokah. Nggih. Lumantar asmanipun para kadang para kanca nyampur sari kembang sore. Oh yo.